Halo, berjumpa lagi di channel kami Pejuang Beras. Jangan lupa dulur-dulur semuanya like, comment, share, and subscribe di channel kami Pejuang Beras. Sorate meripatmu, ketok arep nembung utang marang aku. Sewa iki ora ono banyune iki, nek cewek piye iki? Aku bingung kabeh. Wes ora cewek lempar go watu. Watu bage. Niat kerja ora golek perkara, niat golek rezeki ora golek rai. Aja apa? Semeh ta? Rol, wis karep. Semeh ya. Loh, kok telu? Sik, balen. Kleru. Piye? Loro ae loro ya. Ya. Rol kesuwen. Bro, nek wolu. Alah yo ngucuk awas semek papat tok. Sing ngucuk dapakno iki disetek apa? Dapakno. Seru. Senek nek tenan yo. Piro? 6. Aku dus. Kalah. Nah, semek. Jadi tenanan kok. Banter lho. Sithik. Ngojo tenanan ah. Iya, sari. Wak ning ndi? Ngocot didolani kok malah langsung ditutup. Wak. Woi. Woi. Metu ah. Weh. Opo? Buta didolani kok. Wah! Iki tenan apa rek? Lah yo ora gelem metu. Apa rek? Dah rene adut. Didolani kok. Kowe dak badak. Rene. Oh, didolani kok. Mah. Sedak. No. Dum kowe aku tak. Oh, sik. Tak lawan ana wong angel ngene. Woi! Gak kena. Kena macet, Pak. Narena, remi kok malah. Wong kok. Apa? Ngut. Bos ojo ning dhuwur bos. Tem piye? Rokokan dulu. Iki diracik gen menang ya, Dik. Duh, yo kudune sing nembak, sing menang. Kok badar yo, mah. Atuh. Ayo, ngono kowe. Ayo sekali lagi. Ayo sekali lagi. Mau, Nah, dinosaurus makan kangkung ngaye kurus kayak jelaku. Sik. Paekem nganggo klambi batik, raimu kok silit pitik. Wah, aku yo duwe. Tuku bawang karo merica. Wis kadung sayang diagem kondok. Menang aku. Rasak to kowe. Sik, santai rek. Titas titis, tangan jetis, malah titis. Silite pitik. Sik, santai rek. Bar lagi. Bar. Cocok. Woi. Dek ada. Goblok berarti. Ayo, Dik. Aku
Waduh, ngomongin aduh. Orang dadan lho seru ya. Waduh. Wah. Wah, kowe. Wak, buka Wak. Woi Wak, buka Wak. Wak, buka Wak. Weh, bener ketek. Wak, buka Wak. Wak, buka Wak. Oh, bocah jancok ana wong ape numpang ngising e jumblengku mampet e. Wak, ora ana banyune pe, Wak. Iki nyiram nggo apa e? Tiwas aku ngising ning kene ora ana banyune. Oh, alah. Waduh. Aduh, wah, fotoku mau diusir. Waduh. Wah, mau diusir. Bagus dah. Woi, foto keluar Pak. Oh, wedhus. Sewa iki ora ana banyune iki, nek cewek piye iki? Aku bingung kabeh. Wes ora cewek lempar go batu. Wah, coba ge. Jancuk. Wah, cok iki telek wong telek kebon oh, telek sak ketel cok woi. Oh, alah bude woi. Telek sak kene wong. Niat kerja ora golek perkara, niat golek rezeki ora golek rai. Sorate mripatmu ketoke arep nembung utang marang aku. Urip iku mesti ya akeh pacoban. Yen akeh saweran iku jenenge ndangdutan.